warahmatullahi wabarakatuh. Teng mriki kula lan rencang-rencang kula dugi kelompok 8 badhe njelasaken apa niku tembung macapat lan jenisnya tembung macapat yaiku tembung durma. Siap, Bu. Iku lho pengertian tembung macapat. Kan lho ta. Tembung macapat yaiku salah sawijining karya sastra Jawa sing awujud tembang utawa puisi tradisional lan kaiket dening aturan-aturan tertentu sing diarani paugeran. Paugeran iku ana 3, siji guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Tembang macapat dia duweni didikan. Wonten 3 yaiku kan nomor 1 kaiket tuwaton guru, guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Kan nomor kali digunakake basa Jawa anyar kan diseseli basa Jawa kuno utawa basa Jawa kawit. Kang nomor 3 isine babakan pitutur kasusilaan dongeng lan kaprajan wayang. Guru gatra yaiku cacahing larik saben bait. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben larik. Guru lagu yaiku swara pungkasan saben larik. Jenisnya tembung macapat wonten 11 yaiku tunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Minangka generasi enom, kita kudu bisa nglestarekake tembang macapat supaya budaya Jawa saged dilestarekake lan ora ilang ketelan jaman saniki. Pengertian tembung durma yaiku fungsi durma yaiku minangka sarana menehi nasihat keras lan digunakake kanggo ngelingake wong supaya sadar lan berubah. Paugerane tembung durma ana guru gatra. Guru gatra ana 7 larik, guru wilangan ana 12, 7, 6, 7, 8 gangsal 7. Guru lagu AI, AA, IAI. Sekar macapat durma laras pelog pathet barang. Dipun sami ambanting sariranira cegah dahar lan guling darapun suda nafsu kang ombro-ombro remot yasireki dadya sabar karyani Lestari. Kati sinau tembung durma kita bisa luwih ngerti budaya-budaya ing Jawa, terutama babakan ketegasan, kepedulian, lan tanggung jawab. Muga-muga penjelasan iki bisa bantu lan nambah wawasanmu ing babakan tembang macapat.